iki Mas Adi. Pengen melok gak aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolanan apa iki? Wayang ki. Wayang nek ngono. Hah? Kok kaya tau ngerti tau. Pak, iki jenenge apa, Pak? Kowe kiai sing gol modot. Woi, aja keweri Dik, aja Dik. Delak nek kan salah tingkah kan. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing duwe tak hukum sing duwe. Butuwi. Nah, Butuwi mau rong sempat nembang. Nah, ya. Meh padha to niken karo mboke, meh padha. Nah, neng Facebook diupload wong loro fotono ya sama-sama cantiknya ibu sama anaknya. Aku wis nyauri istri saya itu. Aku yang ngono. Ayo. Loro sesigar garap Banyuwangenan Butuwi Kurniawati. Yo sing pembalunge kudu konsentrasi. Ya, ayo coba. Coba ya Cak, kayak apa Cak? Musiknya gak ngetutke Loro sesigar. Ya, Ya. Yuk, Banyuwangenan Bro, dados.
wengi sing gandruk-gandruk lara siji rasane sewu kalian Oke, koleksi, terima kasih. Sapa wengi sing gandruk-gandruk lara siji rasane sewu kalian Wes. Gara-gara Ngopo kok polahmu nganti? Mboten masalah. lagu ayang-ayangnya tumbang sih. Gara-gara ayang-ayange penjungkel. Alhamdulillah. Nggih. Sugeng Cahayu. dalu Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Alhamdulillah kita bisa ketemu kembali Siap. di Ngawi. Heeh. Nek wingi kula nggih sampun mriki, Pak. Napa nggih? Nggih. Acarane apa? Acara Buah. band-band. Band. Nggih. Berarti rong bengi Siang. samane kene. Siang. Siang. Oh. Nggih, hari pertama. Hari pertama. Hari pertama. Pak Suhadi sing nimbali ya, An. Inggih. Ning dalem kene. Inggih, Luar Mas. biasa kaya ngono kuwi lho. Bar kirap terus kula. Wah, iya. Nah. Alhamdulillah. Kula jan remen saestu lho niki. Ha, iya. Ditanggap ping kalih langsung. Lagi iki ya ngatasé Inggih. Piai siji ning nanggap awakmu ping pindho ki lagi Inggih. Pak Suhadi. Saking ngefene niku, Pak. Heeh, betul ya. Kula nggih heran lho niki. Alhamdulillah terus Pak Suhadi niku kan tanglet. Ha. Enake dalange sinten nggih? Ha, Ngoten ta? iya. Kula jawab, anu mawon bapak kula mawon. Iya. Pak Dek gleng sanes. Niki bapak kula anu Bapak Tiri. Awak Bapak Tiri ta? Bapak panggung. Bapak panggung. Iya. Bapak angkat Bapak kangkot. Iya. Akhirnya jenengan. Alhamdulillah, makasih ya, Nduk. Nggih pas kosong lho. Pas jenengan. kosong, lah, iya. Alhamdulillah. Malah kosong terus napa Pak Sam? Ya ora. Kaping ujan lek kondo ya wis suwe banget to. Oh wis suwe to. Piye carane iso gabung aku karo Niken Salindri sama Dwi Jolaras Indonesia itu satu kesatuan yang utuh gitu loh. Luar biasa. Neng jane ki yo aneh sing gak pas Pak jane. Gak pas apa? Dek niken Ya. sampean ki wis halus, wis cantik, semening. Sing ngomong aku halus sih sapa? Iki lho. Emah lho aku darani halus. Lho yo kok koyo bong halus ngono. Ngendikan kan kepenak halus ngoten lho. Maksudnya nggak basa krama. Nggih. Heeh, terus Mesti ngene sampean ngomong karo Pak Kangko kuwi ya sing kepenak. Ora lah aku gak penaknya apa? Wong aku ya ora ngene-ngene. Wong aku le penak Lah ya ngene-ngene. Tata krama. Sopan santun you know. Oh, jasa madhep rene kan, omong karo aku kan. Piye? Oh kan penak ngeten nggih. Penak Pak. ngeten kuwi jenenge sopan santun tata krama iya. uda negara. Lah kok aku terus ngene-ngene. Lah iya. Kuwi lek jenenge gak sopan. Ora sopan ngomong kan sing apik kan. Ku ngene kok diseneni. Piye? Kayak mau. Ha, saya ngomong piye? Kula lek nggih ngeten, ampun lek ngomong nggih sopan ngeten. Ah iya, walaupun wong Kediri ning nyatane sopan santune dijaga. Adab, Nek karo wong adab tuwa, kali mesti omong karo ndingklu. Inggih. Ngene penak. Enak. Penak piye, Met? penak piye? Wis merasuk. Merasuk kok terus kowe geblak piye terusane kowe iki? Jenditen. Siapa kok ngomong merasuk itu maksudnya apa? Iki
cangkem iki kok. Merasuk terus aku Aku ora jendet-jendet melu-melu. sama ning mburiku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya ki Sampeyan melecehkan. Nah, Kuwi jek cah cilik lho, jek SMA lho. aja mbok dolanan. Guyon, Dik. Napa niku merasuki maksud Ah, sampean iki perkan mengenal. isor ya, Dik. Dadi nenggone hati masyarakat, nenggone Ah, hatiku sok termasuk krawuk, Dik krawuk. sabar Dik ki apa to kok sok. Jambak irunge, jambak lambene. Kuala. Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Dik, padahal ki adikku lho kok iso kaya ngene lho. Lah nyapa to? Lha ki Lah adikku. aku nganggep Lah sing diomongke kenyataan lho, dhuwurmu iki karo Niken wis dhuwur Niken lho. Dur niken, kowe ki ndek cilik, aja mlete kowe. Niken ki lho usiane pira? Isine 17. 17. Kowe Nyapa? piro? Aku wis 42. Lho, berarti kowe ketuaan. Ya ora iki sing kemplete. Loh, 17 sak samene dhuwure aku wis santai kok. Iki jenenge wong tuwa Lari jenenge gizi buruk. Gizi buruk. Eh? Iya. Gizi buruk. Stunting kowe, stunting. Banten aku gusi buruk. Gusi buruk gizi. Isi. Gizi. Yo. Dek Niken iki masih sekolah. Yo yo adek mau omong nih wong ki adikku kok. Yo yo. Wah, ngaku-ngaku enek cah kondang, cah misuwur, cah populer diaku adek. Sewu niki tenggene Pak Suhadi Iya. omong nih. Omong nih piye? Dek Niken ki adikku lho. Kok iso? Ora iso. Niki- Wong kae pas sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Nanti buktine aku teko apa gak? Gak. Lah yo. Lah iya piye kae? Iki ngono lho. Aku Kok iso adikmu lho? Jalure kok ngendi? iki ke Mama Win. Mawin. Nggih. Lah aku lho anak gawane Pak Soleh. Alah. Wah, soalnya iki jen nom wis tuwa kowe. Tuwa aku karo anak. Wong kowe lahir lho aku jagong ning nggonmu kok kowe dulure kondi. Lho opo? Wong tuwa aku nek kowe jago. Bojonegoro. Ditongakne sik. Ah, mantane. Maksud jenenge Bapak Suhadi. Suhadi. Semoga panjang yuswanipun, Amin. keluarga besar mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Muga-muga awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga buat kedua temanten Mbak Yulia Mbak dan Yulia, juga Mas Rema. Rema. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Ah kuwi sing penting. Wis. Lek untuk momongan untuk anak ayu kaya Niken. Amin. Lek lanang ya kados jenengan. Heeh. Lah Cuma- ora termasuk, dodok argumen ora termasuk. Kenapa? Ya paling gak duwe pembantu kaya aku lho, Pak. Kan sukses. Nek kowe pembantu aku supir ndah lah. Ayo niki pripun, Pak? Hei nembang no. Nggih. Lho ki nyapa kuwi? Semenjak bar ke Hong Kong ki kita ra nduk gak beres Niken. Ngomong apa? Lho niki wengenane badhe ke luar negeri. Iya benar, aku dari apa Prigen, itu Prigen. loh, apa Hong Kong. Hong Kongnya, Hong Kong mana itu? Hong Kongnya di Prigen. itu di Mongkok. Oh, kowe ra roh kowe mong. Lah kowe weruh. Lho ngertos ta, Pak? Mangkok iki. Kula 2 minggu pernah ke sana, jadi TKI saya. Weh. Saderenge kula ndagel kula. Permisi, di daerah sana itu tidak menerima TKI. Adanya TKW, tenaga kerja wanita. Lah iki wanita kok. Pas kowe macak banti. Kayak aku digacak karo wong medem-medem. Amin. Tua apa kok iso? Tapi sampean pernah ke Hong Kong juga? Pernah. Oh, nyapa? Hah? Nyapa? Lek wedi lho. Bedol es batu. Ya teng mereka nggih merdamel. Di situ enak sekali loh Nih hewannya Oma, di. nih Oma. Nih Homa, apa kabar? Baik. Oh. Oh, ngono. Weh. Wah ini. Hah? Wah ini ya. Wah ini I'm fine, thank you. Lho. Inggris. Inggris. Inggris pedut Cina. Lah kurang belajar bahasa Hong Kong. Puwi oi. Puwi oi. Apa kuwi? Pewo oi. Yo boleh. Les Hua, Wah. Sungfung fu wai. Si Hua Fan, Oke. Bung bung pi si bung wai. Si Hua Han, Apa? Si Hua Han. Sipoan. Aku gelem aku. Sira ngajak sipoan. Ojo. Gak ta? Yo. Si Hua Hai. Sipohai. Oh. Kuwi po tenan to basa kono tenan to kuwi. Piye to, Pak? Apa artine? Ngerti nek piye kabari sampean? Kabarku apik, Mas. Alhamdulillah baik. Sampean ora Sampean tau. dari tadi apa dari mana? Oh, Mbok Aini. Ini Wah, ini aku apa, cinta Kak? padamu. Iya. Lah nek umpama lagu Hong Kong ini sampean sithik-sithik ya iso. Yo iso. Kalau ditangkap wong kono ya kudune iso. Lagu Hong Kong. Ora ro. Gak iso. Reng deng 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 deng. Wih Cina. Lho yo kene lho kuwi. Itu bahasa Mandarin juga. Kowe apa iso to, Met? Apa iso? Saged no. Nggak, Gaza. nggak. Kene tengah. Lagu Cina. Contohnya. Ayo. Lah iso tenan soalnya aku ning Hong Kong aku
ngejak sampean. Oke, Jak, siap aku. Gue gereti koper iso ki. Ora masalah penting teko Hongkong. Oke. Mas, musik. Oh, Deng deng. Ayo, Mas. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong hambao ta le dong. Hai hong hambao ta le dong. Oi. Hai hong ka ba hambao ta le dong. Le dong apa? Ayo. Aku ngerti nih. Ya betul, Pak. Judulnya jenenge letong sapi. Dan serindile urung. Ono barang. Aja ngono. Komet ki mari elok dik nikah iki. Tenanan kene iki serius kok. Lah yang iya serius sing ngrungokno masa teko teletong sapi barang. Wonten mambutan. Apa? Apa? Apa penae? Lah iki mau ninggal katresnan saka Pak Dargo. Pokoknya sampean kudu iso jaga diri. Nggih. Oh iya. Sekolah ditutupno, muga-muga tambah moncer Amin. sampean karire. Amin. Aja kesusu nikah. Iya. Komo golek pasangan-pasangan sing becik, sing ganteng, sing bagus contohnya kaya aku ngene iki apik, Dik. Tawa. Ya terus lek pomo aku rabe sampean terus aku sampean pakani apa? Ora sapakane Sampean kira-kira. melu mangan wae angel. Hah? Wis to tenang ku sing sampean golek duit aku sing nunggone ning omah. Ya. Oh, gua anggap ngepet. Oke kira-kira gelem aja. Nduk Ken. Dalam. Dalu niki nggih dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Nggih, Benowo nggih, kados Mbah Sinten nuwun dalu. rawuhipun. Bapak, Heeh, saking Pak D. Oh, Mbah. Tak po. Iya. Nah, Ninggal tenang. katresnan nggih, Pak. Ninggal katresnan. Ayo. Ora ketang sak gebyar dibawani apa ngono, Nduk, kan? Nah, gen ketok suaramu ketika kamu bernyanyi dengan musik, bernyanyi dengan gamelan dan bowo. Bisa dibedake. Oh, nggih niku. Dik, Niken Salindri niku nampun bawa auranya keluar, Pak. Oh iya. Pas suryane cemlorot. Saya subur anak wedok iki jan. Atine seneng wis mulya, iso mulyakne wong tuwa, iso nyenengke wong akeh. Biasa. Pokoknya Jenenge juara kan iki. Juara jenengan wis kecamatan. Luar biasa. Jaga kesehatane. Iya. Ndah kaya ngapa senenge wong tuane ya lek duwe Enggak putri. aku wis seneng kok ndang. Poma kowe met duwe anak kaya Niken ngono piye? Waduh ya. Iya gak meneh gedene. Ya gak betah. Edo. Rinasa saya rasa Kaya bledek suarane. Ampun kesupen, Pak. Niki juga didukung bersama Lintang Suryo Audio. Apa? Son Endi? saking pundi Iki sone Pak Dewi ya. Oh. Sing duwe gawe. Sing duwe gawe. Gandan Pak Suwadi, terope gadane Pak Suwadi. Iya, kayak lek tuku son kok ngene brewok kono lho. Wah, luar biasa. Ya kok ora ditokne ya sone Pak Suhadi ya. Ha nggih. niku teng ajeng niku. Tung ajeng to? Nggih. Oh, luar biasa. Kenapa kok ngangge son kiambak terop kiambak, Pak? Sebabnya ngopo? Ngirit. Ya ora. Mas yo ngesone dhewe iki biayane akeh, enek listrik, diesel. Sampeyan gak mikir kok ngono kuwi. Lah yo kok. Angger jeplak ae lek ngomong. Ceplak ditangkap pokok Sepurane, Dik, sepurane, Dik. senenonon. Ken, sajok sampean ke Hongkong aku rawani popo. Tak kaplok paspor wae. Paspor kok nggo ngaplok iki piye to iki? Kok Hongkong. Barang Niken nyuwara sakmene kae klakep dong ngrungokne kabeh. Sirep nanjen perbawane gede. Gusti Benowo langsung wah jan luar biasa. Ya, nah, powere gitu. Powere luar biasa. Lah aku sing bowo, Pak. Ngopo? Mantuk.
Ya. Sumanding sihmu Ngono. Rina Cak Komet. Ki, Mongko niken iki lagi watuk pilek lho. nek iki Suarane kowe kaya ngono. bayah. Ya kok melu-melu aku watuk pilek sesasi. Aku ya watuk pilek sesasi rong mari-mari. Iya toh, Pak. Heeh. Ketoknya lek habis kita bertemu kayaknya besok sembuh, Pak. Oh iya, pokoknya sok mari. Gampang. Ya. Yen was rina hingga ratri kang kadulu Minir. mong sliramu tanan liya tak tresnani lahir Ya. Ninggal katresnan digarap gamelan. Musiknya ngebasi we. Nah, ya. Nduk niken iki suarane melengking utawa dhuwur, ngambah dhuwur, mula pilih karo gamelan timbang karo musik. Nah, musik sebagai alat pelengkap apa jenenge kuwi tontonan. Ya, heeh. Yo, coba Mas Gogo diaturke. Ninggal katresnan. Yuk, kaya apa? Dados.
niken, makin sehat pokoknya nggih, Dik. Iya. Niki luar biasa, Nggih. Kang Anto. Nggih. Menika wah kula niki wonten kabar. Ngopo? Nggih saking komen-komen teng YouTube niku. Kenapa? Di TikTok juga banyak komen. TikTok ya, kakak. Oh, iya. Kenapa? Mbak Niken tolong toh, niku duet sama Mas Ardi. Ih, apaan sih? Jangan gitu dong. Enggak, ini kemauan netizen bukan aku. Jangan gitu. Ojo. Dik Niken. Nanti aku amandel, jangan. Ya, jangan gitu. Saya setuju. Wih, keinginannya netizen apa keinginanmu? Netizen, Dek. Apa keinginannya Pak Kangko? Netizen, sumpah wani komen entek enake lho. Aku kapan to tau enak kok bukan. Lho kemauan niki saestu. Kemauan niki. Kemauan netizen. Kowe mau cepet blangkonmu Tapi no, anu Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak ngraisin. Engko warauno. Aku kok tak gayane engko meneng kok sok jual Ngono, mahal sampean ngono. Madep Rono ya. Heeh, engko Tak celuk Mas Ardi ya. Madep Rono engko surprise. Madep Rono. aku soalnya nek nek duet karo iki mbek iki koyo wis waleh ngono lho. Kukune dawa ya. Anu pas no moto to kan. Wes. Tulek kena Wes iring-iring. to. Walah. Ndak Pak. Wes. Gue rasa delok kok aku. Ndak apa-apa Dik Niken. Ini permintaan netizen harus dipenuhi. Langsung sampean kesana dulu tak panggil. Ya ora no. Cek permintaane netizen untuk permintaane Bapak. Bapak, Pak Suhadi. Heeh, Pak Suhadi. Bapak sebagai netizen. Komen lho Pak. Estu lho sampean. Aku gayane ndelik ya. Celana to. Yuk kita sambut. Ini dia duet maut antara Dik Niken dan juga Mas Ardi. Silakan Mas Ardi masuk. Yuk. Selamat malam Mas Ardi. Selamat malam. Gimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah siap minta? Tadi sore kan sudah mendem di belakang. Apa iki Ardi kok aja kayak telek. Oh, tak Ayo sempat musik. Ayo Mas. Ayo kayak apa? Monggo. Mas Ardi. Mas Ardi. Kene lho, Dik. Mas Ardi permintaan netizen. Ayo. Ngapa? Cah nom-nom ngeten-ngeten iki, Pak. Ngapa? Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Saja kalau ki kepengin kayak biyen-biyen pas aku tahu duwe pacar ngeten-ngeten iki. Ya Allah. Iya. Weh, kau kembar iki. Kembar ya? Kakak. Oh, kakak iki. Kakak tua. Iki Mas Ardi. Pengen melok gak aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolanan apa ya? Wayang ki. Wayang tek ngono. Hah? Kok kaya tau ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kowe kiai sing gol modot. Woi, aja keweri Dik, aja Dik. Delak nek kan salah tingkah kan. Oh, tidak duet teman nang pojokan kaya belek. Belek. Ini lho, Dedek loro moto. tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, kene lho yuk. Sampean malu-malu lah cara ngono ya, Dek ya. Heeh. Malu-malu tapi mau. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kadane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ngene kok. Jane kan malu-malu kucing. Aku malu-malu asu. Lho, kok asu Malu-malune wong cah elak kok. Untuk maju Mas, untuk maju. Aku takut. Dik Niken. Sing tegas Mas. Enggak apa-apa, sama kakak gak usah takut. Aku gak tahu loh duet karo wong ganteng ngger. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene, ngono lho. Ya, Bra. Serang kok kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocah ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemek ora duwe kekendelan, ora duwe kewanen. Bocah meneng. Ngene wis. Kersane sampean gawedi, ibaratnya aku ki Niken sih. Nggih, contoh sih, contoh. Ini kan ndi blas. Dimen saya Langsung lah nek wong kok wis kono dhewe urus dhewe. Mah, Ya piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean nyedak, terus sampean gak usah omong sih, wong wedok iku kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean kok ngene.
Berarti bocahe rada rene kuwi ning sakono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring Iya ngono. maju. Dadi responnya wong lanang ki Aku aja ngono ya Mas. enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Nah, ya. Sumut to, Dek. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digerati garese ngono ya. Polahe iki sing tenang ngono lho. Sing tenang sing halus. Ayo, Mas Ardi. Ngomong Mas Ardi. Selamat malam Dik niki. Selamat malam, Dek. Maaf keringetmu Dik. Maaf, kringete. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, iki kok Kuntilanak, anak kuntil. Dah aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. Tak lapke kringete ya. Ngono elere ngomong nyapa to. Kaya aku karo Golek ngempet kaya udun arep meledos lho wis suwi. bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok merempelas. Ya mang. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane dhewe. Iya. Ya iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met nang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kowe. Omong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Kesodok cangkemmu. Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu mbok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki kok. Izinkan. Suarane ngono kuwi. Iya ngutu ngono. Izinkan. Izinkan Aku. Pak, Ardi apa bar katisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono sae. Sebuah lagu untukmu. Dan Sebuah lagu. Sebuah lagu Untukmu. untukmu. apa? Gundul-gundul bacul. Gundul-gundul pacul. Oh, rantai kreativitas. Oh, wah penyanyi apa ngono lho? Mas Ardi. Sing romantis. Mas Parti. Arti jenenge kok Arti Parti kok ya? Parti. Parti tanggoku bakal pentral kuwi. Mas Arti, Mas Ardi. Malam hari ini malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Ah, sedang ini saksepuna merupakan lah, Mas, ya. salah satu yang ingin aku. Nyanyi. kan yo koras gitu lagi. Iya, iya podo nasib besok ben ya podo. Keras. Dang. Ya. Setelah pengen nyanyi bareng. Anu Di sing sabar ya Di digladuk ya Di. Ya, calonnya tuku LPG. Ayo. Ayo nyanyi apa? Masa ora takon-takonan suwi ra ketemu lho. Nah, wis cukup di WA Cukup. aja. Cukup WA aja. Oke, siap. Nyanyi apa, Di? Nah, Ya. Pujaning sih mawon. pujan ning sih. Oh ya. Ayo. Dan. Yo, krimingane. Sing lanang keringete sak jagung, Bro. Iri ya. Sing lanang gak agresif belas. Yo Kawan ngene iki bayi tipe ini. kuwi sing kalemnya Sing kalem iki. Heeh. Pancen serasi iki ngono kuwi. Sing wedok rada banter, sing lanang menengan. Kaya aku bojoku rada banter, aku menengan. Alah. Asine Budwi kalih kula niku kalem lho, Pak. Alah, telek. Yo. Iki sing saka Ngawi diaturke. Saka Ngawi. Heeh. Mbak Wanda karo Mbak Wiwi Irnawati karo Anjar Sari. Ngono. Ana permintaan mengko supaya duel ing antarane Mbak Niken Salindri karo Okvalika sing saka Sidoarjo. Oh ngono. Ya, heeh. Engko bar iki, Truk. Wah ya, ora krasa. Kok cuwepet men jam 3, Truk. Ya, heeh. Ya. Nyambut gawe ki anggere seneng tur alate mendukung, penonton padha mendukung juga ki ora krasa, Gong. Masa? Ya, cuwepet men meh bar to. Lah ya, Nah, iki. Pamundhut pirang-pirang. Ngono. Lekmin Kayeng Kidul. Tasih monitor Pak Kangko. Nggih, matur nuwun sugeng dalu Mas Kangko. Menika mirsani saking lokasi Babatan Tengahan. Lho nggih. Pak Marsono pilang kenceng ugi wilujeng enjing Mas Kangko. Mirsani Dwija Laras Indonesia Channel saking Pak Tulus. Warung Tombo Luwe ing Cikarang. Sing disuwun lagon
Uga karyane Mbah Sukuron Suwanda, Ula Tampar utawa Nyidra Asmara. Nderek nyimak Mas Joko Kedung Malang Truk Kediri. Ya Tasih monitor. Nggih, CP Sekarwangi Jaya. Nggih, Mas Slamet uga Pak Enandang Gemolong Seragen. Sing kata sanget uga Mas Diko Sine. Ya. Iki sing disuwun lelagon karyane Mbah Sukron, Nduk yang karo Wanda karo Wiwi apa? Nggih. Sak menawa kuwi ya. Nah, ya mergo iki pamundhut saka penggemar yang setiap live pasti nonton Pak Tulus Cikarang. Oh iya. Nyidra Asmara. Ya garap gamelan Bali, Truk. Ya. Nah, coba. Kayang apa? Diaturke. Diaturke. Heeh. Ya. Monggo, Co. Diaturaken monggo Nyidra Asmara utawa Balada Cinta Ula Tampar karyane Ki Haji Sukuron Suwanda. Yuk, dados. Mas Joko bilang kenceng tasih ngebiar wonten lokasi. Matur sembah nuwun.
Matur. Cahayu. Sineman mijil ketoprak nggih. Oh, pelak napa silindro? Pelak. Pelak nggih. Nah, ya deh. Ayo Mas. Yokohama. Ya, coba. Topi Yongban. Ngono kan ya? Nggih, Pak. Ah, ya. Iki nderek ajar nggih. Mungkin nek salah ampun ditukani lho. Oh, mboten sampean iki anakku gek ayu. Lek salah ora tak seneni beda karo sing cungpe kae salah kekrek cangkeme. Ya ora. Nek aja ora ngetok-ngetoki truk lek labuh Mbak Reno cungpe kan biyen sak yaine. Ha iya, kuwi tak wet-wet kok. Ah ya sesuk pamit. Sesuk kira nyanti-nyanti kok. Iya, coba kayak apa? Topi yang Kakung sesuk nek kondur salam go Bapak Soleh kelawan Mamah Wiwin ya. nggih, Pak. Iki mau melu ora? Mboten. Oh mboten. Jaga Nggih. adik. Jaga adik. Ah nggih. Ya. No. Sing fa Kemo Caca kok parikane rapas ta, Truk? Sing ndi to? Pipa pabrik sing padha prihatin iki dudu parikaning wangsalan, Gong. Ngono? Ya pipa pabrik iki entuk dene Kustin, ya ta? Mula pipa pabrik. Ya. Sing padha prihatin entuk dene Kustin. Wow. Pipa montor apa kuwi? Aja gawe repot apa kuwi? Kenal pot? Iya ya Kang. Heeh. Pipa banyu apa kuwi? Mlaku alon-alon apa kuwi? Paralon? Iya iya bener. Pipa uwong apa kuwi Kang? Aja gampang lali. Apa pipa uwong kok aja gampang lali? Ali-ali. Ya. Lanjut. Ya. Lajeng.
Kanca-kanca Dwijo Laras, tepuk tangan buat anak wedok Niken Salindri. Ya. Luar biasa loh, klasik barang ya dipangan. Loh, piye to? Lagu lagi digawe, karo Niken wis dipangan. Oh iya. Jare bar nyiptakne lagu anyar nduk kan? Oh iya. Nggih. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga. Oh iya. Bunga. Ya, kuwi duet apa nyanyi jen nduk? Piyambak, Pak. Piyambak. Wah. Nggih. Ya, Itu so. saged didamel langgam. Saged. Nggih. Jajal aku tak pengen krungu ya. Jajal karyamu tak pengen krungu aku. Isin kula Pak welek. Lah, karya ki ora apik Wong elek. niku diupload mawon kula isin kok. Lah nyapa? Mboten kula share. Weh. Sakniki ngen mboten usah diupload. Aku tak pengen krungu karyamu kaya ngopo, ngono lho. Pelok Pak Slendro. Ketingale pelok. Oh, larasnya petot. Pelok kok petot. Pelok kok petot. Bagongnya ngomong angger luwe ngomong gampang kleru itu. Alah. Kowe mau ora ngetok-ngetoki dikeki daharan karo penjane Pak Suhadi. Wah, jangan sop. Wah, tempe, terus apa ke mau urang. Weh, luar biasa. Matur suwun Pak Suhadi. Mugi berkah dumateng panjenengan sak keluarga. Nggih. Amin. Ya, langgam nduk jajal sak langgam kok gen ditutne karo mas-mas Dwijo Laras Indonesia. Tak pengen krungu Bapak. Ya, coba buka celuk. Ayo, kanca-kanca konsentrasi. Walaupun baru pertama kali, ning tak kira kanca-kanca iso. Ndek iso lagu Ngawi Rama. Oh, mergo nek mondol kok. Ora nek mondol mbuh nek ngene. Nyoba Slendro Mas. Oh, Slendro. Nggih nek pelok kok keduwuren ketingale. Oh, ngoten. Ya, Slendro Mas Joko. Nggih nek Slendro ke kendean berarti ya pindah pelok neh ngono lho. Oh iya, ora apa-apa, bebas. Dijajal kok ya. Dijajal boleh, Aja disalahne ya. ora nek sing nyalahne kowe. Lek nyalahne kowe tak gelute. Nah, ya. Nek gamelane entuk dijajal, nek uang ra entuk terus. Oh iya, heeh. Uang kok dijajali. Ayo jajal. Ya. Saestu niki, Pak. Tenan, aku pengen krungu tenan. Ya, coba. Nyada aku ngalemoning aku tresnaku ning kowe rasamu tak eling janji-janjiku mong kanggo sliramu dowong bagus jajantong atiku waktu-waktu kang mesti saksi sliramu sliraku dadi siji nyawang endahe sandi wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewa dewi bungaku nganti jroning ati kami sing paling anti rino kelawan wangi dongaku mong siji Duh Gusti mugi seketna tekan pati. Piye, Mas Dwijo Laras Nabi lagi pisan lho. Wis pas urung? Dereng. Dereng to. Wis suwi lek pas, Nduk. Wis suwi lek pas. Cacah lek pertama pancen rada ngawur-ngawur piye ngono dadi. Lek suwi lek ping pindho ping telu lek pas karepe dhewe. Nah, iki nggone. Tapi niki pun radi menyatu loh. Menyatu lah nggih. Nggih. Heeh. Sudah bisa mengikuti.
ada chemistry ya? Iya. Iya. Ini lagunya juga itu ada chemistry-nya, Pak. Menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan Saya tahu seniman karo seniwati ngono to. Nggih. Heeh, seniman karo seniman lanang ku lanang lho. Maksudnya seniman karo seniwati. Nggih. Seniman kali seniwati. Heeh. Mungkin terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Kuwi sapa? Aktore sapa kuwi? Aktore sapa aktore? Aktore rahasia, Pak. Oh rahasia. Iki jane lagu wis kebiyen opo? Lagi metu iki. Bang. Kok ora ditok-tokne kan ben nyapa? Lah sempet Sempet lu. Ya. Ya jajal digongke tindake. Nah, ya. Lah sampun tek niku Pak asline. Wis to? Mpun ngoten tok Oh ngono tok. Nggih. Oh, iki kurang sithik jane. Biasane ngepost terus berarti tambah sithik terus agek gong tek biasane ngono kuwi. Ki mon tek tenan. Sampun. Ora Niku krasa. dibaleni ref ping 2. Oh, ngono iya. Iya. Tak kira ki mesti gantung ya terus. Heeh, iya. Benjing anu ya kanca-kanca latihan lagu bunga ya Pak. Siap. Ya di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Ampun. Oh tanggal 24 diunekkan ya. Hah? Saiki langsung dadi. Langsung dadi dangdut no langsung dadi. Dadi ki kan dangdut langsung dadi ki. Nah. Sik momennya penabuh yo. Nah, tenane lho Pak Do. Oh dadi. Mas Ardi wis nyatet notasi to Mas. Kudune wis iso Ardi ki. Kayaknya aku mau nyanyi dicatat pisan. Iya. Besok tanggal 24 genah dadi apik. Nggih Pak. Mungkin digarap nggih Pak. Digarap. Di aransemen ya Pak. Di aransemen, heeh. Mang anu, sampean pasrah karo Pak Do. Oh iya. Pak Do sing ngendang itu tukang aransemen. Ya. Apike digarap pelok ya. Apike pelok napa slendro? APS slendro Pak. Apike slendro. Oh. Apa engko slendro engko diimprove dadi pelok. Oh iya.